Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken bab soal salajengipun tasih kaitan kalih sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Soal mata yajhar musalli wa mata yusiru. Mata ing dalem mangsa kapan yajharu banterake sapa al musalli wong kang sholat. Mata lan ing dalem mangsa kapan yusiru nglirihake sapa musalli. Kapan wong sholat niku maos banter, kapan wong sholat niku maca hirik-hirik. Banter niku ya banter cara wong niku krungu, wong liya niku krungu. Nek hirik-hirik lirih niku setidak-tidaknya niku yusmi'u nafsahu. Jadi batasane niku awak dhewe niku krungu ketika tidak ada manik, tidak ada penghalang. Penghalang diantarane umpamane ana mobil liwat, umpamane ana gemuruh napa, swara napa, niku nembe menjadi manik. Dados cara ukuran niku pun jan-jan iki sakjane krungu, tapi krana enten swara sing luwih banter cara ditututi niku mboten dasi niku wau, akhire nggih niku menjadi manik. Jadi bacane tetap stabil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Setidak-tidaknya niku awak dhewe niku cara ukuran umum normal niku krungu. Jawab yajharu banter sapa musolli. Firaqati ing dalam rakaat al-ula kang awal. Wasaniyati lan rakaat kang kaping pindho min sholati subhi nyatane saking salat subuh wal maghrib lan salat maghrib wal isya lan salat isya. Wayusiru lan maca lirih sapa musolli wong kang salat bijami sunati dhuhri ing dalam sekabehane salat zuhur wal asri lan salat asar. Wa firaqati lan ing dalam rakaat at-thalitsati kang kaping telu min sholatil maghribi saking salat maghrib. Wa fi thalitsati lan ing dalam rakaat kang kaping telu rabi'ati lan kang kaping papat min sholatin isya nyatane saking salat isya. Jawabe wong kang sholat niku tenggalan rakaat sing pertama, rakaat yang kedua. Untuk sholat subuh rakaat pertama dan rakaat yang kedua niku kabeh maca banter. Fatihah banter, surat-suratan banter rakaat pertama dan kedua. Sholat maghrib kalih sholat isya rakaat pertama dan kedua. Wa yusir fi jami sunati dhuhri wal asri. Tengene sunat zuhur kabeh lirih hirik-hirik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Dadi munine hirik-hirik. Ampun kok menengahi Fatihah kok dibatin. Mboten, tapi nggih maca cuma hirik-hirik awak dhewe niku krungu. Salat ngasar nggih ngoten. Mulai rakaat awal sampai rakaat yang terakhir. Terus rakaat yang ketiga untuk sholat maghrib. Wa fi tsalitsati wa rabi'ati min sunatin isya. Terus sholat isya niku rakaat ketiga dan rakaat yang keempat niku lirih. Soal ma mubtilatus sholati. Ma iku apa mubtilatus sholati utawi perkara kang batalake salat.
Jawab mubtilatuha utai perkara kang batalke salat iku arbaatun ana papat. Rupane al kalamu siji guneman amdan kelawan jarak. Salatu harokatin nomor telu pira-pira obahan mutawaliyatin kang nuli-nuli. Al aklu nomor salatu harokatin nomor loro telu pira-pira obahan mutawaliyatin kang nuli-nuli. Al aklu nomor telu mangan wasyubu lan ngombe. Tarku rukune nomor papat ninggal rukun suwiji min arkaniha sangking pira-pira rukune salat. Au fawatu syartin utawa pot syarat suwiji min surutiha sangking pira-pira syarate salat. Lajeng pertanyaan napa sing batalke salat? Yang membatalkan salat itu ada 4. 1. Berbicara, ngomong, sengaja ngomong. Selain bacaan-bacaan salat diunekke. Lumrahe wong ngomong. Salatu harokatin mutawaliyatin, yang kedua 3 gerakan sing nuli-nuli. Ada secara let-let ya mboten masalah niki kok beruntun 3 gerakan. Al aklu wasyurbu nomor 3 mangan kalih ngombe. Salat mangan ngombe batal salate. Nomor 4 takru ruknin min arkaniha au fawatu syartin min syurutiha, meninggalkan 1 rukun pun tenggene salat atau 1 syarat dari salat. Rukun kalih syarat najan niku nggur salah siji niku kudu ditinggal. Soal ma hukmu mantaroka rukunan min arkani sholati sahwan. Soal ma iku apa hukmu man utawi hukume wong taroka kang ninggal sapa man rukunan ing rukun siji min arkani sholati saking pira-pira rukun salat sahwan halih lali. Piye hukume wong sing ninggal salah siji rukun saking rukune salat dilalah niku lali, pripun hukume? Jawab ya'ti bihi idza tadzakarahu wa yahjudu lisahwi. Ada orang sholat meninggalkan salah satu rukun sholat. Sing mestine rukun sholat niku kudu dilakoni niku kok ditinggal. Niku pripun wong nek ngoten niku? Ya'ti bihi idza tadzakarahu. Ya'ti nekanono sapa wong bihi kelawan rukunan. Idza tadzakarahu nalikane dadi eling sapa wong hu ing rukunan. Judulan sujud sapa wong lisahwi krana lali. Rukun yang ditinggalkan harus dia penuhi, kudu dilakoni nalikane eling, nalikane kelingan. Terus mengke ditambeli kalih sujud sahwi. Terus lali tenggene rukun apa dinyanyi sekelingan, mengke mburine terus sujud sahwi. Soal ma hukmu mantaroka sunnatan sahwan. Soal ma iku apa hukmu man utai hukume wong taroka kang ninggal sapa man sunatan ing sunah suci sahwan halih lali. Terus pripun lek enek wong niku ninggal ke kesunan kanthi lali ninggal ke sunah. Jawab layak di biha bal yahjudu lisahwi. Layak di ora nekane sapa wong biha kelawan sunah bal yahjudu balik sujud sapa wong lisahwi krana lali. Piyambakipun layak dibiha mboten dadi susuli neh ya wis ketinggalan ya wis, cuma mengke gari-gari sujud sahwi niki sunah abaat, ingkang sunah abaat. Dibedani niku lek sing rukun niku mengke nek kalingan disusuli terus disujud kalih sahwi, terus sing sunah abaat niku namung sujud sahwi tok, mboten dah disujuli. Soal ma hukmu man taroka hayatan ma iku apa hukmu man utai hukumi wong taroka kang ninggal sapa man hayatan ing sunah hayat. Pripun hukume wong sing ninggal sunah hayat?
Jawab layak ti ora nekani sapa man pihak kelawan hayat walayah judulan ora sujud sapa wong lisahwi krana lali. Wong nek ninggal sunah hayat niku pripun? Piyambakipun yoga kon nekani yoga kon sujud sahwi. Pun lali nggih pun sunah hayat. Kados ngangkat tangan nalikane tangi saking iktidal niku sunah hayat. Jawab soal ma hukmu man ajaza anil qiyami fi sholatil mafrudhati. Ma iku apa hukmuman utawi hukume wong ajaza kang ninggal sapa man anil qiyami saking tangi fi sholati anil qiyami saking ngadeg fi sholati ing dalam salat al mafrudhati kang den fardhuake. Piye hukume wong sing ora iso salat kanthi ngadeg fardhu, salat fardhu kok mboten iso ngadeg pripun, padahal ngadeg niku menjadi ketentuan tenggene salat nalikane salat fardhu. Kamangka piyambakipun boten iso. Pripun niku? Jawab yusolli jalisan. Yusolli salat sapa wong jalisan halih lungguh. Wa idza ajaza lan nalikane apes sapa wong anil julusi saking lungguh sholat mengko salat sapa wong mutajian halih turon miring. Wa in ajaza lamun apes sapa wong anil irtijai saking turon miring sholat mengko salat sapa wong mustalqiyan halih melumah. Yusolli jalisan wa idza ajaza anil julus sholat mutajian. Jawabe pripun? Pertanyaane sapa wong sing nglakoni salat kudune ngadeg, salat fardhu niku kudu ngadeg, tapi ternyata mboten saged pripun? Jawabe yusolli jalisan. Nek ora iso ya salat lungguh. Salat lungguh. Wa idza ajaza anil julus nek terah lungguh ya ora iso ya salat mutajian turun miring, gak iso lungguh turun miring. Turun miring panggah gak iso salat mustalqiyan wis turu mlumah. Mboten iso ngadeg ya lungguh, gak iso lungguh turun miring, gak iso turun miring, turun mlumah kok panggah gak iso ya. Wa man naflu fayajuzu ayyusoliyahu al-qadiru alal qiyami jalisan aw mutajian. Aman naflu anapun utawi salat sunah iku fayajuzu mangko wenang apa ayyusoliyahu ing to salat hu ing nafil sapa al-qadiru kang kuwasa wong kang bisa ngadeg alal qiyami ing atase ngadeg jalisan halih lungguh aw mutajian to turun miring. Lek salat sunah niku angsal. Masih bisa ngadeg, masih mampu berdiri, kuat berdiri niku disunahkan sunah. Angsal mawon salat kanthi lungguh, salat kanthi turun miring, saged-saged mawon. Terus niku sing salat sunah gak iso ngadeg ya napa? Salat sunah iku jan-jan iso ngadeg tapi lungguh nggih mboten napa-napa. Mboten masalah to turun miring ya mboten masalah. Dadi cara raisin ngoten ya salat tarawih kae kok ngrayane lungguh mboten apa-apa. Artinya niku sah-sah mawon. Kangge salat sunah najan iso ngadeg. Lah nek salat fardhu niku lek ora iso ngadeg ya kudu kanthi ngadeg nembe. Alternatif yang kedua dan yang ketiga niku lek ora iso. Ora iso ya lagi mburine. Gak iso ngadeg ya nganti lungguh, gak iso lungguh ya turun miring, gak iso turun miring ya turun rumah dan seterusnya. Mungkin bermanfaat. Kita tutup ganti alhamdulillahirabbil alamin wallahu alam shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.